Jajal Mas, tak ndelok hasilmu Mas. Tak nyepil. Lah, kok kono wek. Lho, kae lho, terus sak mono kae lur. Terus sak ambrek kae 20-an. Oke Bolo, kali ini aku di Sumberjo, tapi spot baru ya. Spot baru maksudnya baru buat saya, masalahnya belum pernah kesini. Nah, lokasinya mungkin dalam-dalam, yang masih agak Yahnes Bali, aku agak teko. Sampai nih dia? Batangan, idolku aku beji Mas. Beji, masnya tanggoku dewe Bolo. Nah, titik begini iso, ya toh. Titik begini iso. Gone mungkin adem mungkin ya, aku tak masak dhisik rono sing kon dirupi. Kene iki masuk Sumberjo Bolo. Nah bisa kita kene iki ya wong mancing kabeh iki, insyaallah wong mancing kabeh. Lah aku tak medun ning kene ketoke masalahku ya sepote ya agak anyar urung pernah rene. Makanya kan dijajal sik to, dicoba sik. Engko nek tes spot selama 1 jam orang mangan, tapi nek nggone adem aku tetep nang kene terus. Iki penasaran bos. Wih, lah ternyata kono ki wis sepot bos. Wah, nggone adem banget iki. Wah, mantep bos. Masalah iki kan banyu anyar iki. Nek masalah mangan apa ora ngerti, tapi sing jelas kene iki nggone adem banget. Suweduk. Loh. Banyu teko kene lho. Banyune ijo. Loh. Wah, enak banget. Nggone sah dulu kayak sah rini, tapi manggone nang ndi jane ngetan kono kaya jos ya nang kene iki ya jos ya nek mung masalah nggo apa lha kene iki nang kene iki ya ora apa-apa, tapi rembusane piye, tapi nggone adem banget, penak banget. Nek nang kene iki penak banget. Tapi sadurunge nang kene aku tak tilik spot sing jos. Nang endi ngono ya. Wah. Nggone iki jos banget iki Bolo. Pokoke nggone adem banget, adem pol kene iki. Oh, kulo ya wis enek sing nyobok nang kono. Iki nasak-nasak nggone rada ora penak nggih mlaku, tapi nggone adem. Nek sampone iwake haup, wah. Piye Mas e? Cilik-cilik. Wis sampeanmu. Jam 11. Wah, penak banget ini pingkring wis iso niki lho. Pingkring iso iki. Tapi tak akeh pisan Mas.
Agak to loro. Tapi nggone bolonggone terus banget. Ulah sadune pol. Nggone rada renggat tapi adem pol kene iki. Lho kae. Do ngono kae do nyoba piye Mas? Wis turung. Nggih 3, Pak. Oh. Telu ning nek mancing tingkring nang kene susah banget ketoke. Susah banget nek nang kene. Penak yo nang etan kono mau. Nek tingkring nang etan kono mau bolo. Ning yo jenenge wong anu ya. Tak goleke spot dadi engko ben garek jlik ngono nek sampun arene. Nyoteng kon dhuwur sik biar ah. Memang nggone mereng kok. Ning sing jelas kene jero. Jero kene iki. Jeruk bos ini. Tingkring kene kuwi ya. Iki nggone Sabtu iki. Nggone kene iki jeruk juga iki. Mirah sik kene. Wah, nggone. Ngono-ngono iki lho. Kene iki ya apik. Iya nek lumut ditinggal. Wah, kene iki enak no. Kene apa kono? Ketoke kono kae ya enak. Lho. Wis dipasangi anu gerek. Lho ning adem kene bolo. Kene ternyata iki ketika aku neng kono kae ya toh iki mung beda arah tetep Sumberjo lah kono kuwi Rejosari to nek sing iki tak kira masuk Sumberjo iki awake kene sik ya nyoba kene sik tas kene sik mangan yo syukur dene ora mangan sing penting wis setunggon nek iki bolo iki sepote sahdu banget to. Iki sing jelas ki nek biasa lewat Sumberjo kok Sumberjo to. Rejosari sing musola Jodro kae tembuse kene iki. Biasane kan pite dititipke mbae kuwi mbae lor dalan kuwi. Lah iki ternyata iki lah tembusane kono kuwi Rejosari. Dadi iki Sumberjo madhep ngidul pas karo Rejosari kuwi. Lah tegongane kono kae, tegongane kuwi sing sakrono kae iki sing Rejosari sing nek dipasangi apa kae, sing tukang masang apa jenenge kae. Itu lele akeh kae, apa tajur, pasangi tajur lele tok kae. Lah kono kuwi. Kuwi tegongane kuwi, lah kae ndondong. Jadi aku memang agak pertama rene pengertianku mlebu golek spot. Lah ternyata ya kene iki sing aku pernah tembusane kono kuwi ternyata kuwi mung sebrangane kuwi tok. Jadi dalankumu memang aku agak pertama rono, cuma iki yo sing pernah tak tekani, pernah tak nggih konten. Ya kono kuwi kontenku kono kuwi. Ngonten wong-wong mancing kae ya toh. Cuma kan hari ini kan hari Rebo bos, ora nek wong mancing sama sekali iki. Lah aku njajal nang kene iki to. Nek kowe arep golek hiburan, mung arep golek hiburan lho ya. Nang kene iki kuwi sing jenenge serinding ora umum. Nek golek hiburan seneng banget nang kene iki, Bos. Jane nek saumpamane
pitikku ora bar tak pakani serinding ngono iki tak gawa tok akeh banget asli. Cuma cilik-cilik banget to. Serindinge nang kene iki. Mau ya jane ya pertama nyendal ki ya nonong rada gedhe cuma kan ora terus-terusan gendeng aku dhewe ya ora nggawa wadah pakan, ora nggawa wadah iwak dadi ya tak culke. Tak culke bola. Tapi asik banget loh mancing nang kene asik banget. Bola bali nyendal, serinding tapi serindingnya ora gede-gede masalah nek gede-gede tak ada plastik. Serindingnya cilik-cilik banget. Urung wayah dimasak intine. Tapi nek nyobok ki luar biasa loh nang kene iki. Nyobok terus nganggo lumut. Kuwi genah haup. Iki aku ndelalah rene to, rene enek sing mancing wong loro niki ketemu ya agek teko ketok iki jari jam 11 agek teko. Tapi ya bola bali nyendal iki masih kuwi nang kono kuwi. Kuwi tok akeh banget kamu. Tok akeh banget ya Mas yo. Sampeyan tok akeh banget ya. Lho kamu iki tak lirik kok kono to. Arep tak rekam tapi kecedangan suket. Kuwi lho. Iki gunah iwak tok kene iki. Nek nyobok ngene iki, cuma nek nyobok ngati-ati lho Bos. Rodok rono sithik jero banget. Masalah aku pernah ketika asat kene iki jero banget. Makanya nek nyobok hati-hati. Kalau nek nganggo lumut jos iki nek kowe tukang nyobok hebat jos. Lha iki masih mau bola-bali nyendal yakin Kak. Gede-gede banget iwake. Sampeyan wong loro tok kamu to, Mas? Nggih, Pak. Sampeyan kok Karang Gede? Boyolali lho. Boyolali Kota? Iya, Boyolali Kota, Lur. Tapi Mas iki ora sombong iki. Mancing bola-bali nyendal meneng wae. Ora tar kuwi. Kamu nek mung 15 njara itu to, Mas? Enten iki. Luweh to? Weh 15 enek, Lur. Sepote jos tenan yakin lho, nek kowe pinter nyobok lho nggone. Jos banget ngasek teko tanetan kono kae lho. Mung sayang untuk hari ini ki jane manganan banget bolo. Mung kok ya ora iso ora do mangkat mancing. Jenenge iki kuwi lho. Ya jar Mas, tak ndelok hasilmu Mas. Tak nyepil. Lah, kok kono wae. Lho kae lho, terus sak mono kae lur. Terus sak ambrek kae 20 enek kae. Ya terus Mas. Wong saya ngadake kan ireng, nek sampone ada iki kurang gede kae ketok banget. Jelas e. Ya ning kene iki posisine. Ning jane akeh banget lur. Iki posisine lho. Iki nguasek teko kulon-kulon kono kae, delok kae. Oh, ono. Lho iki lho sing lumutan. Jos tenan kok iki. Mas saya mbelali, Mas. Nggih, boyolali, Pak. Wah. Lho, Ale-ale. mung cilik-cilik lur gede-gede kulon mau. Nggih. Kamu gede-gede banget. Apa sampean wong loro tok to rene? Nggih. Loro terus kok. Boyolali. Sampai di sini dulu ya, sempat mancing di ngendi jenenge iki? Sumberjo Kidul Desa. Itu ya. Jadi ngene lur. Wong mancing kuwi kadang-kadang ya oleh akeh, kadang-kadang ya oleh sithik. Jane asline wong mancing kuwi iki aweh anu lho, aweh gambaran wong urip ning alam donya iki ngono kuwi. Dadi rezeki kuwi ora mesti kadang-kadang kuwi iki nek dasare rezekine pas akeh, oleh ya akeh ya gede-gede kuwi ya. Padhae wong golek duit, padhae wong kerja, padhae wong urip ning donya iki ngono kuwi. Kadang ya entuk rezeki gede, kadang-kadang entuk rezeki sithik, ya memang perlu disyukuri lur.
bener ngomongnya Mas iku mau. Dadi kabeh ki rezeki. Aku agek anu kuwi ya, ternyata wong mancing iki gambarane ngono kuwi ternyata. Ya kan ora kena diongso wong mancing ki. Dadi nek dasare Gusti Allah maringi iwak kuwi ya iso gede-gede ngono kuwi. Dadi ngene lho maksudku ki wong mancing kuwi iki memang butuh kesabaran. Siji kuwi ya. Keduane wong mancing kuwi godaane gede banget. Seandainya sering ndak dino etuk akeh terus. Etuk gede-gede terus kuwi bahaya. Kuwi tenan ra ngapusi. Bahayane apa? Ora kok bahaya ning waduk ki ora, bahaya ning awakmu dhewe. Akhire kowe dadi sombong, kabeh-kabeh mau tantangi jak jejeran ngono lho. Misale kon ya lucu ya. Kaya aku kan genah isine ki mbolang. Isine mbolang spot, mancing rono rene. Tapi aku rata-rata kan mung nginfo spot. Lah kok ditantang karo suhu mancing ki piye jajal. Yo alah lah ya kowe ki yo kleru nantangi aja kelas bulu, nantango sing kelas berat. Kowe iso mancing pinter, iso etuk iwak akeh terus sing kowe mancing wis seprono seprene lho aku lho. Pertama mengonten masalah spot tahu gara-gara roh wong mancing dadi pengen mancing. Jane asline kan aku kan kontennya konten vlog lur. Konten vlog, bukan konten mancing ya, bukan konten mancing, tapi konten vlog. Pengen mancing mergone ketika aku gabut, ora enek sing tak video, ora enek sing tak rekam, kan otomatis aku ya pengen mancing. Lah mancing aku ya otomatis ya nang pinggiran. Wis terkenal no nek aku ki mancingnya mung kelas rinding, ya toh. Lah kok ditantang suhu apa tukang mancing atau tukang konten mancing lek ya lucu. Ngajak rokokan lha nek mung rokokan tak tukoke rokok ning aja nantang-nantang ngono lho maksudku. Aja nantang-nantang. Lah aku mau tantang ya ora kacekno wong aku ibarate wong mancing kowe iki ibarate mung kelas bulu, kelas rinding kok kowe kelas nila gede. Lah leh mung gawe konten mancing kuwi wis pirang taun. Ngono lho kan otomatis kowe fokus ning mancing terus bahkan raimu kowe ra ketok. Raimu kowe ra ketok ning video. Lho kuwi lho. Ngono dadi bahaya banget wong mancing nek ndak dina itu akeh gede-gede akhirnya dadi sombong kabeh ditantangi jak jejeran. Lah wong aku nyobok ora iso mok kok jak nyobok. Aku ki ora betah. Wong mancing suwe-suwe gampangane mancing manggon kowe ora betah suwe-suwe kok malah mau jak jejeran nek sing kalah nukokke rokok. Lah ya jelas aku kalah lho. Oke lur, sampai di sini dulu. Saya akhiri, seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberikan umur panjang, dilimpahkan rezekinya, dan semoga bahagia selalu bersama keluarga. Hati-hati ya lur ya, untuk mancing di WKO, agar semuanya itu bisa menjaga kesehatan masing-masing, juga menjaga keselamatan masing-masing. Sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel besok pagi di spot mancing. Oh iya, lali. Kuwi dadi apalan. Besok pagi aku ndak ngonten, besok pagi sama Jumat ndak ngonten ya. Aku kerja. Oke, sampai di sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.